Pak Dalang. Dalam. Nggih, kok kula dijaraken iki. Nun. Lah nggih, kula Nah, kula niki rundingan anu rembug wayang niki lho. Oh nggih. Rondo ayu nggih Mbak Sulis. Kula dereng rondo. Lah iya kok. Ayune mawon pun. Ngenteni kapan rondone. Lah nggih. Ya ayune mawon. Lah nggih, Pak Dalang. Dalam. Niki kan mumpung enten peloke nggih. Pelok nggih. Niku sambung wanci dalu. Nggih. Pak Surono niki sajake pun apal artine sambung wanci dalu niki. Oh pun kulino. Nggih diham. Semar Glathing mboten kulino ke Pak Surono. Nggih. Pak Dalange mawon niki kados hati-hati niki. Nun. Jenengan kados hati-hati. Nggih insyaallah. Nggih. Kula mboten janji. Namanya saja manusia. Nggih, mugi-mugi mawon kuat. Kuat to Pak Dalang cek ndang keturutan pelok ya. Insyaallah pendungane kanca-kanca rombongan, kanca-kanca pesinden lan para penggemar. Niku sing kula suwun. Niki ngangge bawa tampun sampun dalu. Nggih, borong. Dibawani. Mboten kedalon nggih. Mboten, sik jam pinten setengah kali kok niku. Kandhek ing panggrahita angel nggonku muwus yen rina banget nglanggono ganti yai sambunga ing wanci ratri pun kakang datan nendra sing gedhe pangapuramu
dawuhke ya mong akibate aku mung bayangke rusake atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pemotenan sida dadi satu tak ganti dikopo mati Menda boyo yen to sino urip lakandika mesti bagya mulya tan ono ing gaya istya mung bisa nyuara dika kanggo srana Nggih, matur nuwun. Nyuwun gunge pangapunten kala wau mboten saged nglayani nggih Rondo Ayu dipun gantos kalian Mbak Sulis.